Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidani ilman nafi'a wa wafiqani amalan solihah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni atfataya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, ya uhailal judi wal karami. Ngawiti ingsun nglarasi iran kelawan muji kang paring rahmat lan kenikmatan rina wangine tanpa pitungan, rina wangine tanpa pitungan. Duh bala kanca priya wanita aja mung ngaji gur pinter dongeng nulis lan maca, tembe mburine bakal sangsara, tembe mburine bakal sangsara. Akeh kang apal Quran hadise seneng ngafirke kafire dhewe dak digatekke yen isih kotor ati akale, yen isih kotor ati akale, gampang kabujuk nafsu angkara ing pepaese kepyare donya, iri lan meri sukiye tangga, mula atine peteng lan nista, mula ati peteng lan nista. Ayo sedulur jong lalekake wajib ngaji sak pranatane, nur piandalake iman tauhide, bagus sangu mulya matine, bagus sangu mulya matine, kang
aran soleh bagus atine krana mapan mune laku tarekot lan ma'rifate uga hakikat manjing rasane uga hakikat manjing rasane Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iku wajangan guru waskita den tanjepake ing jero dada den tanjepake ing jero dada kumantil ati lan pikiran merasuk ing badan Rasul dadi pedoman minangka dalan manjinge iman minangka dalan manjinge iman lawan Allah Kang Maha Suci kudu rangkulan rina lan wai titirakati diriyadhai lan suluk jangan dilali zikir lan suluk lali uripe ayem rumangsa aman dununge rasa tandha yen iman sabar narimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran lawan kanca dulur lan tangga kang padha rukun iku sunnahe Rasul kang mulya Nabi Muhammad panutan kita Nabi Muhammad panutan kita ayo lakoni sekabehane Allah kang bakal ngangkat derajate senajan asor ananging mulya makom derajate ananging mulya makom derajate palastra
ing pungkasane ora kesasar roh lan sukmane dan kadang Allah suwarga manggone utuh mayite uga ulese utuh mayite uga ulese ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji atfatan ya jiratal alami ya uhailal judi wal karami ya